pun, Pak. Buri dhewe kok ya ngono. Wah, bareng. Kita enak nyanyi sesedemane ya ora patut aku ge. Patut. Patut, Bro. Iki tenan model ngono ki patut ta. Pripun, Pak? Ajos. Iya, cemethit to niki kok. Pokoke kulit niku anggere nyawu mateng ngeten iki. Oh, lha ya petingan. Sawo bosok iki ge. Kadane ya. Ora lho nyung nek kowe ra ireng menges ya. Marino ya. Ampun. Kancane iki wedakan iki wayahe nganggo. Napa? Nganggo apa? Nek sing model saiki ngono ka apa, Dik? Napa ta? Nggo gamping. Ora nek Marino ra ora. Marino ki nganggone napa? Angus. Angus. Raup oli. Iso glowing ngono kuwi no. Urip ana bingung nyapa. Boten nyapa-nyapa. Nyowanyo iso towing gak dingu. Lanjut. Lanjut kan. Urip ana kodhoke